Bismillahirrahmanirrahim. Walutan isqala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun. A innakum la ta'tuna ar-rijala syahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qaryatikum. Illa anqalu akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasu yatatahharun. Waluton lan ngilingo sira Muhammad ing Nabi Lut utawa ngelingno sira tentang ceritane Nabi Lut. Mansuban di lafaz luton dinasabno biskur kelawan fi'il uskur muqaddarin kang den kira-kirano qablahu utawa muqaddaron sifatil lafaz uskur kang den kira-kirano qablahu kang sedurunge lafaz luton wazkur luton. Wa yubdalu lan den badal minhu sanging dawuh waluton apa dawuh isqala liqaumihi. Nalikane ngucap sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut atatun al-fahisyah. Atatuna ana ta nekani sira kabeh al-fahisyata ing barang sing jemberi, fahisyah nu sing jemberi, sing jorok, sing elek. Maknane al-liwata tegese nekani liwat. Liwat tu nekani tiyang sejenis. Wa antum halati sira kabeh tubsiruna iku ningali sira kabeh. Maknane transparan itu. Ayub siru tegese ningali sobat dugum sebagian sira kabeh badan ini sebagian inhimakan krana larut terjerumus. Inhimaku larut sing pun terjerumus dalam niku Arab nak darani inhimakan kelawan larut sing terjerumus fil maksiat ing dalam maksiat. Ainakum monotos ture sira kabeh bitahqiqil hamzatan ainakum matasilisati nasil sing kedua ainakum wa idkhali alifin lebokna alif bainahum antara hamzatin ainakum alal wajhi ing atase wajah loro. La ta'tuna yektene nekani sira kabeh ar-rijala ing wong lanang. Yen nekani syahwatan ing syahwat ing seneng min dunin nisa tanpa seneng wong wedok. Bal antum balik di sira kabeh kaum tajaluna kang geblek sira kabeh kang ora ngerti sira kabeh. Kowe ora ngerti akibat fi'likum ing akibat sangka perilaku sira kabeh. Fama kana mengko ora ana apa sak utawa fama kana mengko ora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Lut apa kecuali jawaban illa angqalu. Kecuali ento komentar sapa kaum Nabi Lut akhriju ala lutin. Akhriju musira sira kabeh ala lutin ing keluarga besare Nabi Lut. Ahlahu tegese keluargane Nabi Lut min qaryatikum. Saking desa sira kabeh. Innahum satamne kaum Nabi Lut iku unasun iku manusa ya tatahuruna kan sok suci kabeh. Sesuci kabeh min adbari rijal sanging pira-pira dubure wong lanang. Fa anjaynahu mongko nyelapno ingsun ing Nabi Lut wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illa mar'atahu kecuali bojone Nabi Lut. Qaddarnaha nakdir ingsun ha ing imro'ah ja'alna tegese gawe ingsun ha ing imro'ah tak gawe ditakdirina. Kelawan sebab takdir kita tak gawe minal ghabirin saking wong sing melok kena azab ail bakina tegese kang karek kabeh fil azab ing dalam siksa. Wa amtara lan maringi udan ingsun alihi mengatasi kaum Nabi Lut mat toron lan udan tenan. Buati almatar hijaratus sijil iku watu sangka neraka sijil ahlakathum kang rusak apa hijarahum ing kaum Nabi Lut. Fasa mongko elek banget bisa elek banget apa matar mungkarin apa udan kang dikekno wong sing wis dikai peringatan. Bil adabi lan siksa mataruhum utawi udan sing kena ning Nabi Lut. Kena neng kaum Nabi Lut. Di kalau terangno nggih masalah kelainan seks niku jelas haram. Meskipun yang sudah muqaddar sing ditakdir iku kita ora melo-melo. Dieling-eling nggih nak sing ikhtiari niku iso rubah niku dosa. Tapi nek ndekne wis ditakdir kelainan, jika tidak fi'lu nggih tidak real melakukan itu ya dianggap wong saleh. Mulane tenggene Ihya, tenggene kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku wonten cerita tiyang mukhannis. Mukhannis bocah banci. Dia didesain pangeran pokoke banci. Seneng wong lanang, ora seneng wong wedok, terus macake gaya-gaya wong wedok. Niku jika jibillah wis diwatakkan begitu dan tidak melakukan sesuatu sing melanggar syarat, misalnya tidak melakukan liwat, tidak melakukan seks bebas. Itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu itu takdir takdir. Makanya ada cerita mukhannis meninggal, masyarakatnya tidak mau mensolati karena dia banci, hanya ibunya sendiri yang menguburkan. Terus ada wali abdal di situ, ini dicerita di kitab-kitab
Wali Abdal tadi saged mukasyafah diutus pangeran kan nyolati niku. Nyolati mukhannis tiang wandu sing dikucilkan napa masyarakat. Makanya harus dibedakan orang gay yang amdan sebetulnya bisa normal. Dengan mukhannis wandu yang tidak melakukan kegiatan seks. Lalu kalau kadang-kadang nak tengah lampu merah terus sono mukhannis yo duwe tak kei. Kadang-kadang kalau diprotes santri-santri sing fikih. Gus, wong lanang nyerupai wong wedok nyerupai wong lanang itu dosa gede. Iya nek dene sing kepengin, dene ora kepengin. Dene ora kepengin nyerupai wong wedok, ya ora kepengin nyerupani wong lanang. Wis ngerti-ngerti dadine ngono iku. Itu benten, wis ngoten pangeran kersane ngoten. Tugale kula eling didhawuhi bapak, kowe aja geman ngaram-ngaramno medhit itu haram. Bapake jare bapak. Tapi nek anake gak haram, kula nate protes kok saged. Aku di santri medhit tak didik, tak terangno hadise fadilah sakho itu tetep medhit. Jebule apa? Pancen bapake wis medhit, turunan angel tak jare bapak. Dadi wong nek turunan angel. Ayo jajal turunan wong goblok, ulang ngaji nganti mati ya kangelan. Mulane aja geman mondok ning bekase gurumu. Mergo anak goblok dadi ya persis bapake. Niku Mbah Mun sakniki kan sepuh sanget. Saking sepuhe sakniki sering dipondoki alumni angkatan awal. Metu nek bocah goblok dadi oleh cung koyo bapakmu. Karane niteni zaman bapake. Mulane nek mondok hindari mondok menangi guru, perkarane kok konangan lho. Nah, dadi nek gosok rupane persis mbek bapak itu. Sak goblok gitu. Lah ngoten niku donya ngoten niku, mulane wong kudu ngaji. Mulane ngendikane pangeran donya ku iktiya tauan aukar. Dadi anggere bapake medhit, bae medhit, anake dipondokno. Kiai ini mbok entekno le ngaji fadhailus sakho, fadilahe wong lomo. Entekno, dingin ae den. Ora ro pancen sele gak nyambung. Pancen wis. Mane jare bapak nang ngandani kula ndren. Wis ben dadi kiai aja geman arep-arep dijajakno wong medhit. Apa meneh disatekno. Kok saged, Pak? Wong medhit iku awake wae ora tau disatekno, meneh wong liya. Artine wong nek medhit mesti medhiti dirinya. Tuku mobil ya mangen ana awak. Ya manono kiai ini arep-arep dikai lho awake dhewe wae di medhiti apa meneh wong liya. Lha iku sing kita ora ro, kersane pangeran ikhtiya tauan oke. Anake wong alim, mbah-mbahe walim, mboten ora kepen alim lah ya alim ae. Kula ora tau dicita-cita dadi wong alim, tapi bapak kula ngalim ngerti-ngerti ya ngalim. Resikone ora ana wong ngelem. Dadi kiai sak Rembang krungu kula alim gak gawok. Pantes lho ngono dak kuasre. Sajane jos jenengan cara alim, wah debutan wah. Kok iso? Tapi lala ra iso akhire. Nah sing wis turunan wong komentare wis biasa. Mbah-mbah wis alim wis biasa. Lha iku pangeran, mulane angel kita ngukumi wong angel. Mulane ketika Nabi takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Ya apa lho takhayyaru linutafikum fa innal irqa napa dassas. Wong iku nak ragi kon milih nasab sangka wong saleh. Mergo nasab fa innal irqa. Sambungan nasab itu mesti mengalir. Dassas itu pasti mengalir. Mulane kita yo bingung tenan. Nah yang misalnya nyuwun sewu nggih bapake mangan barang haram, penggaweane narkoba. Terus era tua tobat anak di pondokno kepengin langsung soleh. Niku cara malaikat bagian manajemen sel kan yo nak delok niate soleh kudu anake langsung soleh, tapi nak delok sisa-sisa pas produksi nganggo kekuatan kefasikan kudune fasik. Kiai ini wis ra sabar tetep diboyong wong nakal tenan. Kiai pe boyong ora oleh pangeran wong apik kepen apik kok diboyong. Dibaro ya ora kuat tenan wong ijek nakal. Wong tuane semua ngomong-ngomong. Oh iso kandhane aja niru bapak kok tetep niru ae lho. Diamuk lah sele tetep bergerak sendiri. Lah iku paling angel ning ngene bab fikih. Padahal paling angel iku piye hukume muqaddar, barang sing wis ditakdir hukume piye. Iku angel tenan. Ya wa fa innal irqa napa dassas.
Jadi kita ya percaya pengaruh pendidikan, pengaruh lingkungan, tapi kayak kudu percaya nasab. Ngendikane Nabi stakhayyaru linutofikum fa innal irqa napa dassas. Ya kudu ngono. Lha bapake ngapal Quran ora iso. Jak jus wae ora apal. Yo tau jajal yo ora apal tenan. Lho anake bareng mondok Quran kok kon lanyah. Bareng ranya kiai ini disalahno. Yo gene sing salah ku gene. Wong gene genduk yo gen apalan kok kon anake. Mulai dari kiai-kiai, nasab kudu dikenal loh, maksudnya di kepentingan. Kalau nak santri ini bodoh, mesti salah no bapak, orang kiai ini. Jadi kuangel, ini bab ngoten niku angel. Ya mulane iki penting ngaji, gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sering ngelingno sunah Allah ku macam-macam. Ana sunah sing berdasar tradisi. Wong elek lan nak kumpulan wong apik, suwe-suwe iki dadi napa? Apik iku ya mungkin. Nasab nggih ngoten. Sawangane anak wong alim wis terputus, ora alim, ngerti-ngerti turunan ketujuh nggih. Alim malih, kok beling malih, alim malih. Ya mau mergo fa innal irqa napa dassas. Terus kita kudu percaya nggih pengaruh nasab niku nggih kudu percaya. Piye-piye agama ngolehno nikah nganggo wali. Wali niku mergo berdasar napa nasab. Nasab nak cara Islam niku ditentukan bapak kandung. Bapak kandung sing ora berdasar gen tapi berdasar nikah syar'i. Kalau baleni malih. Dadi agama iku ya aneh. Agama ngakoni sistem medis, sistem ilmu kedokteran. Nak sel iku mesti mengalir ke berikutnya atau yang berikutnya anut yang sebelumnya. Tapi agama niku nganggep sel iku gak ana gunane illa binikahin sahihin kecuali dengan nikah yang sah. Jadi misalnya anak zina ini rumah tenan kan, sampean kepengen untuk barokah ilmu fikih. Keramat ora usah wiridan nang alim fikih mesti keramat. Kulo nu rapati wiridan tetep keramat. Wonten tiyang lanang, rumono nggih. Misale zina mbek Sri, wedok. Zina umur 2 bulan kandungan terus dinikah secara syar'i. Terus delala anake wedok, nggih anake wedok. Itu anak wedok ini tidak ada hubungan nasab dengan bapak karena saat produksi tidak dinikahin sahihin. Sehingga mazhab Syafi'i itu ekstrim. Andai kan bapaknya ngawin saja sah karena tidak ada hubungan nasab. Yes. Bahkan bapaknya andai kan ngawin sah mergo tidak ada hubungan nasab. Tapi yo gendeng mesti tentu gendeng. Nah, gendengnya gendeng. Itu yang membedakan mazhab Syafi'i dengan mazhab Hambali. Cara mazhab Hambali ndak. Nasab itu ditetapkan Tuhan itu bisna ini dengan 2 hal. 1 bin nasab gen, 2 bi'abdin sahih. Cara kula setuju mazhab Hambali, alasan mazhab Hambali piye wae ngono iku cara adat diarani anake, nek diarani anake ya ora oleh di kawin. Lah itu gara-gara zaman Abu Hanifah sugeng. Ini ben sampean ngerti ngaji usul fikih, zaman beliau ngaji sugeng. Niku nak maknane ngeten, wala tangkihu manakaha abaukum minan nisa illa maqad salaf. Nah Abu Hanifah maknanya ini, kamu jangan menwati itu mensetubui orang yang pernah disetubui bapak kamu. Itu cara maknanya Abu Hanifah. Jadi misalnya nak contoh Mustafa elek, Mustafa mau pilihan kok demenan kan elek. Elek. Rasa contoh. Misalnya Zaid itu di bapak sing bapak itu demeni wong wedok. Demenane bapake, orang nikah demenan. Zaid demenan tenan demenan. Didemeni ya ora dinikah, tapi wis masyhur didemeni, ikrar misalnya. Suatu saat bapak itu mati, Zaid itu ora oleh ngawin mantan demenane bapake. Cara mazhab Hambali piye-piye tau dikeloni bapake. Nah cara mazhab Syafi'i ya oleh wong urung di nikah. Kesetuju di, setuju demenan. Ini urusan hukum. Lagi ben roh fikih, ben dadi wali. Wong sampean wiridan tok kudu roh hukume fikih. Dadi wali kok ana sing dadi wali mergo wiridan ra tau maksiat ana mergo ngalim fikih, kok alim. Lah wong milih sing pertama. Kewiridan relatif gak mikir. Jadi pendaftarnya lebih banyak, peminatnya lebih banyak. Wali jalur fikih, jalur arem itu repot datang apal alfiyah bareng kangelan kabeh. Boleh.
Jadi artinya ngeten cara madzhab Hanafi, madzhab Hambali. Piye-piye nasab sing kecelok anak iku ya anak mergo gen. Terus syariat ngakoni anak sing lewat akdin sahih atau nikahin sahih. Nah cara madzhab Syafi'i boten. Liyane syariat itu mambudah, dia harus dibuang. Pokoke ukurane iku syariat. Tapi madzhab Syafi'i yo lucu, ana naif mosok wong ngawin anak. Ya mau secara gen kan anaknya tenan, tapi berhubung rane kasohi bapaknya oleh ngawin anaknya oleh ngawin mantan demenane bapak. Nah cara madzhab Hanafi Hambali ra oleh. Jadi nak kowe di bapak demeni wong ayu, bapak amati ra oleh kira biung iku wong tau dikeloni bapak. Iku malane wala tangkiku manakaha abaukum. Nah cara Hambali ku ya loro-lorone sing dinikah bapak secara sah ya ora oleh mbok nikah, sing tau didemeni bapak ya ora oleh dinikah. Tapi kira usah terus lah nek didemeni tok malah ra oleh malah takok. Iku malah buyute ra oleh malah takok. Ra oleh dinikah tapi oleh gak di malah geblek meneng karo ngene kok. Senengane kok cerdas goblok iku cerdas fasik iku jenenge wong kok bayangno. Mulane nek ana wong remang-remang, misale wong-wong kawin pacaran sik terus ana isine lagi di kawin. Terus bapake suatu saat mamang, kula nggih nate ngalami ditakoki ngoten. Anak tenan mamang Gus. Riyen niku dadine sedurunge kok sapi sik cangkemmu. Nek anak kira oleh dadi wali. Piye-piye kowe ngumpuli sedurunge nikah. Maksudnya akhirnya mbok kawin. Mamang Gus. Wah ngene iki ngel-ngelo kiai waline kudu loro. Pertama kowe kedua hakim nak tepak anakmu ya kowe sah, nak tepak anak haram ya sing sah wali hakim. Fasik ngel-ngelo. Dan kula mau tobat tapi ternyata opo iki. Akhire waline dobel. Piye ke jalan dok. Kok nak cari Imam Syafi'i gak sah bapake dadi wali wong ora ono nikahin napa? Nikahin napa? Sahih. Lha iku angel ning bab ngoten niku angel gitu terus kita beragama niku Nabi nate ngendikan ikhtiar. Ya wa takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Iku milih tempat sing kanggo ngecurno manine sampeyan. Dadi istilah Nabi takhayyaru linutafikum. Milihlah untuk meletakkan mani sampeyan. Pilih di tempat yang benar. Manane rahime perempuan. Fa innal irqa dassas. Ya ora kudu kiai gedhe, ora kudu wong saleh kaliber, pokoke turunane wong saleh. Wong saleh ya ora kudu ideal saleh. Saleh wis kelas-kelasan, sing gawe kelas-kelas ringan, kelas berat macam-macam. Terus pantese wong alim ya entuk bojo keluarga kiai sing babae alim, aja sekedar saleh tapi ra alim. Maca kitab blobor ya aja, maksudnya sesuai kelas-kelasan. Paham ini penting kalau terang. Mergo kok iku ana kesalahan. Kalau baleni malih iki. Mergo kok iku ana kesalahan sing di luar ikhtiare Bani Adam. Iku kesalahan gen. Ana wong turunane wong medhit. Mbae medhit, bapake medhit. Putune wis ngaji, ya ngaji fadhilus sakhok. Fadilahe napa lomo. Gak mandi ya. Tetep wae medhit. Wis sak ngono kiyaine kudu ati gedhe, cung wiridane cung wis kesel nang ngandani kowe kon lomo. Sibat atiyane perkarane wis ngerti-ngerti dewatak. Medit. Nan dhewe bapak ke jogeman gedeng medit teman-teman. Nak pero bapake lomo kok medit salah, nek bapake medit ke nyalano ora iso medit. Turunan. Jebule bareng diteliti, mbae wis medit wangel iku malah dandanane wis akut. Wis napa? Wis akut. Nah, orang Jawa teleke digoreng meneh. Orang Jawa wong medit iki istilahno taeke wae digoreng. Kok barang sing wis kebuak ra kanggo wae dimanfaatkan ulang. Saking napa? Medit. Medit wis repot tenan. Lah ya iku paling angel ning bab agama. Lane Nabi yen nate ngendikan nasab, yen nate boten. Yen nate ngendikan nasab Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Wong mulya mesti anake wong mulya ya anake wong mulya. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Ibnu Kari, wong mulya anak wong mulya Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi kowe ngimani ngono ya ora oleh. Buktine Ibrahim wis macet. Kok Ibrahim bin Azar.
Kowe nganggo iku wae, paham. Paham ya? Jadi sing ra nasab diterusno Ibrahim bin sinten Gus? Lah ngomong nasab nak ora wani nerangno ngono, Yusuf bin Yakub bin Ishak. Macet. Mergo wong sing dinasab ora siap Ibrahim bin soalnya khilaf ulama Azharu paman Pak Deus kangelan kan terang terus satu pun. Mulane kula sering diceritani saking guru-guru kula niku ceritane Mbah Zubair wae Bang. Mbah Zubair sering cerita nasab iku iso dilawan, anggere kowe tenanan sregep iso dilawan. Kuriyen ngono kiai jenenge Kiai Saleh, alime ra karuan. Saking alime kiai-kiai santri-santri Madura mikir nak kiai alime ngene bapake malah kaya apa. Suatu saat bapak Rono dolan nguyuh pinggir musola ngadeg. Terus nguyuh pinggir musola ngadeg. Dikhelah santri berusaha kusnudon. Iki semakom jazab dikhelah-khelah. Dikhelah-khelah aku ora kena. Nguyuhe terbuka pinggir musola dikhelah-khelah ra kena. Ditakwil piye wis ra kena. Akhirnya takok mbek kiai. Pak Yai nyuwun sewu badhe tanglet apa, Jeng? Jenengan kan tiyang alim alamah ya terus piye nyangka kula bapak jenengan niku langkung alim jebule bakdo nguyuh pikir musola tapi kiyaine tenang lho bapakku iku alim paket tapi kok nguyuh pikir musola iya tapi bapakku wong alim wong pinter kok saged mergo iso minterno aku bapakku mutusno aku mondok akhirnya dadi wong alim mergo iso minterno aku sing bodho ku mbahku. Piye-piye bapakmu ndek keputusan terpenting dalam sejarah yaiku mutusno kowe di pondokno. Paham ya? Dadi bapakmu pinter mutusno Mustofa di pondok. Tapi bareng terus sing bodho iku mbahku. Ya, sampean kabeh kira-kira jenis iku. Sampean kan wis pinter iso nggo jalalan kalor ngidul. Bapak ranggo jalalan isih awam tapi pinter mutusno anake kon ngaji. Lah sing bodho. Lan abang bodho buyutem luwih bodho. Niku nunjukno nak nasab iku kena dilawan. Nggih Nabi nggih gadah contoh kathah. Anak Abu Jahal pintere ra karuan, jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Padahal anake sinten? Abu Jahal. Darah niku anake Abu Lahab nggih pintere ra karuan, padahal anake sinten? Abu Lahab. Iku pangeran. Pangeran itu saged ngatur dunya sitok dianutno adat sunnatullah yaiku hukum adat sing sitok dianutno innahu ala kulli syai'in qadir. Kalau nanti ditanya pakar-pakar falak, Pak Bahak, kalau menurut Anda waktu sholat di fikih itu gimana? Dia ahli falak dan pernah belajar di beberapa benua. Ya menurut saya ya biasa karena Mekah itu khatulistiwa, ada khatulistiwa ya Mekah itu 12 jam, sama-sama 12 jam. Sehingga Nabi ketika sugeng waktu zuhur ya hina zalatis syamsu. Terus nanti kalau dilusek mislahu jadi asar lebih sedikit. Kalau huruf syamsi ya maghrib. Terus hilangnya asyafakil ahmar mega merah ya jadi apa? Bisa. Terus dia cerita di Denmark itu di Denmark itu 24 jam itu siang terus. Jadi di setahun itu ada 3 bulan yang siang terus. Jadi siang terus, 24 jam itu siang terus. Nah sekarang kalau di Amerika malah sampai 18 jam siang. Jadi nak ngenteni surupe srengenge itu jam 11 malam. Jadi nak ape buka ngenteni surupe srengenge ngenteni 11 malam. Lah wis ngono kok bar 3 jam wis srengenge sampai metu meneh. Apa bingung terawih? Di kutub utara, kutub selatan tidak pernah ada matahari. Ya seperti itu. Makanya sampai sekarang kan fatwanya Rabitatul Alam Al-Islami kan berdebat dua kelompok. Sebagian ulama mengatakan dikonversi jam standar yaitu puasa 14 jam. Rata-rata puasa itu kan 14 jam. Anggap saja mulai jam 4 pagi sampai jam 6. Paham ya? Tapi di sana puasa bisa 18 jam, bisa 20 jam. Tapi ada ulama yang mengatakan tetap ngenteni surup. Dia mau ngenteni buka jam 11. Lalu dia tanya saya, itu Qur'annya gimana?
Ya saja Pak, itu tadi. Allah itu punya adat. Sunnatullah diikuti hukum adat. Kados wallazi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinina wal hisab. Misalnya Allah ngendikan wan nahari ada, ya wasamsi ada, wal qamari ada, itu normal. Artinya normal itu ada khatul istiwa. Kalau Indonesia itu kan kita hidup di Indonesia jadi wong alim ku bejo. Mergo kitab takrib ora bodoni. Ya nyatane wektune subuh nak sause tulu samsi entek, ya ana tulu samsi. Wektu ngasar entek, ya ana hurubus. Saiki takrib waca ning kutub, utawa ning Denmark. Ke maca takrib ning Denmark. Waca. Jenenge poso iku fajar sotik nanti surupe srengenge. Surupe kapan, Mbak? Wong ora tau surup srengenge. Utawa waca ning kutub kitab takrib. Waktu duha iku nak srengenge sakmene. Budi Mbak srengenge ngene. Nah, bingung. Tapi karena kitab itu dikarang di Arab Saudi, dan Arab Saudi ada khatul istiwa. Kita di Indonesia juga sama-sama dilewati khatul istiwa. Sing dadi bahasa Indonesia khatul istiwa. Niku sangka bahasa Falak napa? Khatul istiwa, garis tengah. Kita sama Arab Saudi itu sama-sama garis tengah. Makanya kalau Ka'bah Surratul Ardi, Ka'bah tengah bumi itu wong sing ngerti falak mesti percaya. Mergo diliwati khatul istiwa mesti ning tengah. Cara Kanjeng Nabi Ka'bah ditakok kutub terus Nabi ngendikan iki tengah bumi mesti diguyu wong kutub kok tengah bumi. Mana Nabi yo pinter tenan. Dene umat mbuh, Nabi yo pinter tenan. Umat sing pinter yo karek sithik. Sing akeh mau arep-arep syafaat nih. Tapi Allah itu gak ada adat. Di balik adat sunnah itu Allah duwe adat niku ngetokno na annahu ala kulli syai'in qadir. Iku tengene ayat qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Kamu harus tetap berpikir, bisa saja Allah bikin malam itu selamanya. Lalu siapa yang bisa mendatangkan siang? Terus diulang lagi. Qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Kamu harus juga mikir bagaimana kalau Allah itu menjadikan siang itu terus menerus. Lalu siapa yang bisa mendatangkan malam? Artinya orang harus memberi hak Tuhan untuk bisa bikin siang terus menerus dan memberi hak Tuhan untuk bikin daerah itu malam terus. Dan itu secara faktual ada. Misalnya malam terus menerus Anda bisa contoh di kutub karena ada apa? Matahari. Yang siang terus kayak di Denmark. Yang sedengan khatul istiwa kayak di Indonesia. Sekak minat atau jadi ulama kena mikir dong. Nah, ngomong dulu ulama enak dong ulama salam template ku kiai ra ulama. Ulama itu mikir terus nganti ra kober seneng. Gue bingung. Tapi tetap diurusi pangeran orang Arab ulama kelaparan ini. Tapi tetap luwih bingung timbang kiai. Jadi kayak kudu roh bedane ulama be kiai. Tetap bulet ulama. Kalau diskusi itu sampai capek berkali-kali. Saya ketemu mulai dokter tafsir sampai dokter fikih sampai dokter astronomi. Yang itu sampai mengumpulkan jurnal-jurnal internasional tentang fatwa ulama dunia tentang yang seperti itu. Aku yang berkorek isbat sawalis geger. Padu mau poso. Entah yang geger poso. Padu murung siap poso tuh pokoknya geger. Siap poso itu tenang aja. Paham ya? Itu Allah yang ngendikan nak menuso iku anut bapak mbak jari corong Jawa kacang anut nopo lanjar. Tapi Allah ya tetep ala kulli syai'in qadir. Iso wae gawe wong elek nglahirno wong apik. Ini contoh sing masyhur ya. Contoh paling gampang ya kados Azhar sing masyhur nggih bapake Nabi sinten? Ibrahim. Duwe anak Nabi sinten? Ibrahim. Saiki era Nabi Yakub ya iya nak contone Yusuf soleh, tapi nak contone Yakub dia anak Yahuda. Yahuda beling apa? Beling anake sapa? Nabi Yakub. Iku pangeran. Ya ana contoh Yusuf bin Yakub soleh, tapi ana contoh Yahuda bin Yakub. Ya beling Yahuda sing niat mateni Nabi sinten? Yusuf. Padahal padha-padha anake Nabi Yakub. Pangeran mbok warai ya tetep ya soal aku lisain qadir. Lan iki kudu mlete. Iso wae Gus Bak swargane dhisik aku. Piye wae apa ala lisain qadir. Kudu yakin, kudu pede.
Wis gak apa-apa, setimbang ra duwe nikmat pokoke GR-GRan ngono ae, urip ku sementing. Lan kula nate ngaji, nate maca kitab sampai saiki sik kepengin muga-muga kitab iku salah. Padahal tak maca muga-muga salah. Kono wong papat iku mujahid fisabilillah, iku wong mati syahid, wong sugih, wong melarat sabar mbek ulama. Iku bolak-balik sing menang akhir wong sugih. Nganti tok akhirat ku sampeyan sing menang iki wong sugih. Mergo jare wong sing mati syahid wis ning pintu swarga. Aku sing mlebu swarga dhisik. Mer iye wae fadhailus syahadah. Fadilah mati syahid ku jelas ning Quran hadis. Jare sing fakir sabar, fadilah fakir sabar yo hebat. Kudu aku sik sing mlebu swarga. Jare sing sugih, fadilah wong sugih lomo iku wis gak terkirakan ning Quran hadis. Kudu aku sik. Terakhir ulama, ya mau fadilah ulama itu luar biasa. Kudu aku sik. Hasil akhirnya Jibril diutus kon nakoi. Hei Syahid, kowe kok roh fadilah syahadah jari sapa? Jari Pak Kiai. Ngojo dhisiki gurumu. Oh nggih. Wis mulai menang ya. Fikir sabar, kowe kok sabar sing marai sapa? Kiai. Ya wis aja dhisiki gurumu nggih. Sugih ngono, kowe kok lomo. Kok roh fadilah lomo sing ngandani sapa Pak Kiai. Ya wis aja dhisiki gurumu. Wong telu iku wis sepakat. Sepakat Pak Kiai mlebu swarga sik. Pak Kiai ini rawani. Lho kok ora mlebu swarga? Masalah sing biayai kula niku. Jadi kiai itu sing diwedeni ora mati sakit. Kok ora wis sungguh wis disepakati wong telu mlebu swarga sik. Mboten Gusti. Perkarane apa? Sing biayai kula niku. Sing biayai pondoke uripe dekne lho sing biayai wong sugih. Ya akhirnya menang-menang kan sugih. Menang sugih menang dojo akhirat. Jare sing larat bolak-balik sugih menang. Lah muga-muga cerita iku ora bener. Kenapa nganti saiki berharap? Ora nganti saiki saya berharap cerita iku gak bener. Menawa iku bener berarti wong sugih menang donya. Dadi aja ning donya wis menangan ning akhirat iki. Ya kiai nggih pondok rata-rata sumbangane wong larat wong sugih. Tapi muga cerita iku salah guys. Muga kalau lah ya seneng nak salah. Kalau yang melarat orang jenis wong sugih. Jadi ya muga salah ngono ae. Iku ora Quran ra hadis kok iso salah men pokoke di. Dadi paham gitu. Dadi Allah niku gadah sunnah. Misale umume donya digawe nggih ngeten iki. Ana wasubhi idza tanaffas, nggih ana walaili idza adbar walaili id adbar. Tapi yo ana donya sing kul ara'aitum inja'allahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu ya'tikum bidia. Terus dibaleni malih nak misale sing nahara sarmadan iku man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskunu iku pengen. Mane kena ben ngalim maca Quran kaya aku nganti paham kabeh. Jadi mau ana Quran iku mau Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Contoh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Tapi ana contoh Yahuda bin ya. Yahuda beling to ora. Ana Gus papat loro beling loro ora sanggepe mewakili. Ngono kok kaget. Mana kiai kok beling? Ya keben to pancen lagi ditakdir. Kok kowe sing geger ngono kowe ra malah dhe anak kok kowe sing mana iki kok beling koyo Kanan ya kowe ora rasane dicoba dhe anak napa beling barno ra wis urusane pengen lha opo kowe melok-melok wis biasa mawon anak iki beling kok ana sing saleh wis kodang tenan pangeran salah kuli sain diruna wis kok repot ngono kiye ngono anak mbah kok ana sing beling variasi coba tapi ambek donga nak dalu Kumko husnul Jadi rasa repot urip wis biasa. Di kula baleni malih nggih. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhonnis sing takdiri, tak ulang lagi mukhonnis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono. Ya sakake wong dene ora roh takdire. Ora roh napa? Takdir. Nah kecuali kalau secara syariat Ria melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang enggak benar atau punya kelainan apa, sing duwe akibat ning wong liya. Nah itu baru kita ngukumi. Kalau ngendikane Nabi, umatku dihisab iku
nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au takmal bih selagi tidak jadi aksinya nyata. Malam takmal kemana diterjemah selagi itu tidak punya perilaku ri. Paham ya? Jadi kudu ana bedane coba pepek wong ngono terus mbok gedeng wah iki mukhannis wong lanang kok koyo wong wedok iku dosa. Wong dekne dhewe ra kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Jadi sing diceritakno ning kitab-kitab Ihya, sing diceritakno katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolatin wali abdal, jadi seorang mukhannis meninggal karena masyarakat situ mengucilkan, malah sing nyolati wali-wali abdal. Itu dikongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Nah kita tidak pernah tahu. Paham itu terus yang diceritakan oleh kaum Nabi Lut itu ono fi'lu, eling-eling nopo, ada nopo fi'lu. Mulanya teman ini disebut latak tu'unal fahisha. Berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu, ada perilaku melakukan kejelekan. Kalau terus nangge, qulil hamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina istofa. Terus Allahu khairun amma yusyrikun. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah. Niki oleh nafsir Imam Suyuti ala halaki kufaril umami ing atase rusake tontake pira-pira wong kafir al-madiyati kang wis kliwat al-umamil madiyah niku ala halaki kufaril umami ing atase enteke utawa rusake pira-pira umat al-madiyati kang kliwat wasalamun utawi keselamatan ta salam keselamatan iku ala ibadi iku atase pira-pira kawulane Allah kawula sing piye alladzina rupane kawula istofa kang milih sapa Allah nggih kang milih sapa Allah maksudnya istofahum ya milih ing alladzina istofa Allahu ana to te Allah bitahqiqil hamzaten Allahu wa idari saniyati alifan Allahu wa tasyura nasil hamzah wa idkhalu alifin ing labona alifin al musahalati antara hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhal iku masalah kira asab Allahu ana to te Allah khairun iku luwe apik liman kedhe wong yak budu kang nyembah sopman ing Allah amma dibanding perkara yusyrikuna atau tusyrikuna kang lakoni syirik sapa ngakeh Allahu khairun amma yusyrikun amma tusyrikun bitta iklan tak tusyrikun wal ya ilan ya napa yusyrikun ahli Makkah nek diwaca ya berarti ahli Makkah tegese ahli Makkah bihi nglakoni syirik bihi lan apa ail alihatu tegese ana ta te pangeran khairun luwe apik ail alihatu tegese ana ta te pira-pira pangeran iku khairun niku pangeran sing dipengerakno maksudnya niki jamak paling bohong di dunia khairun iku luwe apik li abidiha kedhe wong sing nyembah alihah kula terangno masalah jamak masalah mufrad tasniyah wong ini sing ra seneng lah kudu ngrungokno aja kok peperak seneng nahwu terus ora ngrungokno iku jenenge kriminal kula nate ngisi seminar tentang ilmu tafsir teng kajen kula terangno Allah niku nyiapno tauhid, rungono nggih. Nyiapno tauhid itu mulai dengan logika akal. Ya akal ya akal. Akal logika. Dua dengan lughat, nggih, dua dengan lughat. Terus tiga dengan asmaul musammayat. Napa? Asmaul musammayat. Misalnya sampean saiki tak bedheki. Ini rungono kene. Kalau sampean ngaji nahwu, Zaidun itu berarti satu Zaid. Kalau ada dua Zaid datang, sampean bilang apa? Jaa Zaidani, ada dua Zaid. Terus ketika Anda mengatakan dua Zaid itu harus ada dua Zaid, apa satu Zaid? Tidak, saya jawab. Harus ada dua Zaid. Karena ada dua Zaid, kamu bilang Zaidani. Kalau Zaid itu banyak, kamu bilang Zaiduna, beberapa Zaid. Makanya kata kitab Al-Kamus As-Sikhah, kamus yang paling dipakai para ulama itu kan ada kamus Jawahirus Sikhah yang dikarang Imam Jauhari itu. Masih ada sarannya lagi. Itu beliau bilang, di bahasa Arab itu jamak yang bohong itu hanya satu, yaitu jamak alihah. Kok aneh, Tuhan, keyakinan sampean Tuhan yang hakiki itu berapa? Satu, yaitu Allah. Mestinya lafaz itu ilahun itu pangeran sitok. Nak hakikate pangeran sitok ora oleh ditasniasno ilahani, ada dua pangeran. Apa meneh dijamakno alihah beberapa pangeran. Wong pangerane sitok kok jamak.
Lah yo nak alihah pira-pira pangeran kan berarti jamak, berarti ono pira-pira pangeran. Padahal hakikate pangeran satu. Sekarang Zaid hanya satu. Kamu nggak boleh mentasnyahkan lafaz Zaid. Wong Zaid mau sitok kok kowe muni Zaidani. Wong Zaid mau sitok kok kowe bilang Zaidun. Makanya kata ulama-ulama yang ahli kamus, ahli bahasa mengatakan tidak biasanya tasniyah dan jamak berdasar asumsi, tapi berdasar hakikat, kecuali lafaz alihah. Lafaz alihah sudah dijamak tapi berdasar asumsi. Asumsi itu wong kafir meyakini ada alihah, akhirnya terpaksa lafaz ilah dua jamak alihah. Padahal hakikatnya orang mungkin jamak, wong pangerane sitok kok jamak. Jadi jamak yo sing bodoni. Lan kula nate ngetes, kula riyen mulang sekolah iki tak tes. Lafaz ilahun iku jamake opo? Nah, tapi santrine sebedina tak ulang. Nggih. Ya ana sing jawab pinter. Jamake bohong Gus. Mergo ilahun jamake bohong. Mergo ilahun pangeran mung sitok, ora iso mbok jamakno. Alihah engko kowe darani pangeran pirang-pirang. Iku pangeran. Sebab itu lafaz alihah kalau disebut Quran itu pasti disebut dengan asumsi yang keliru. Itu misalnya kullau kana fihima aliyatun, andekan ada alihah. Bukan ada alihah tapi lau itu andekan, karena tidak akan pernah ada alihah. Terus ketiga, orang menjadi kafir atau murtad karena salah musamayat. Salah nopo? Musamayat. Salah penyebutan nama. Sebab itu Nabi Adam pertama jadi Nabi itu pangeran marahi wa allama Adamal asma. Sama saya kita bedai. Andaikan Nabi Isa itu didatangkan di Wonokromo sini, di polling semua orang Wonokromo pleret kumpul, terus Nabi Isa diletakkan di lapangan. Orang akan komentar itu siapa? Itu Nabi Isa, itu manusia. Cara mbok sugoi bakso, ya jenenge manusia yang makan bakso. Gak mungkin Nabi Isa bakso terus sing takol bakso mendingin aku alhamdulillah aja berdijajani pangeran mau ndak bakso rong mangkok. Mungkin enggak orang komentar begitu mengatakan alhamdulillah mau sing tuku baksoku pangeran entek rong mangkok. Mungkin enggak ada jawab saja. Enggak mungkin, tetap fitrahnya manusia akan mengatakan Isa itu manusia. Paham itu maksud? Andai kan orang sesuai fitrah pasti mengatakan Isa itu manusia dan tidak ada kaitannya dengan kemungkinan menjadi Tuhan. Ini jenis salah musamayat. Begitu juga batu. Batu yang dipahat menjadi Lata, Uzza dan Hubal itu andai kan Anda orang arsitek atau andai kan Anda siapa saja atau anak-anak kecil pasti bilang, wah ini pahatannya bagus. Ini batu dari mana? Pasti sepakat ini batu yang dipahat. Namanya batu yang dipahat. Tapi wong kafir ku saking gobloke, mbok saking kesuwene goblok, ngerti-ngerti asumsine iku pangeran. Terus wong rono ngerti-ngerti ngekeki sesaji. Mbah Lata dongakno nggih kula rezekine jembar. Sing Lata iku sapa? Kok ujug-ujug mbok arani pangeran atas nama apa? Ini batu. Lah mulane jare pangeran nak ngenyek wong kafir in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma nazzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha min sultan. Wong watu kok barani pangeran iku karena salah nopo. Nah, waktu balik wong sing percaya wit gedhi iki ngandung apa angger liwat amit bah nggih. Bareng neramit ning omah wetenge lara jare kualat wit gedhi. Lha pancen bar mangan sembukan yo lara. Lha itu kesalahan nopo? Musalah. Lah salah nama iku yo berat. Angger salah nama sak teruse nggih. Nah, itu termasuk sebagai kafir, uang salah. Nah, itu berat. Nah, mulanya Nabi Adam diwarai nama. Ini jenenge watu. Ya nak watu berarti makhluk. Nak makhluk gak pangeran. Iki jenenge Isa. Isa itu manusia. Ya wis nak manusia ya manusia ora pangeran. Nah, tapi uang kafir pinter memutar balikkan fakta. Terus seakan-akan itu Tuhan. Nah, mulanya termasuk uang ngaji tauhid kon ngaji luhut. Ngaji luhut itu ben roh. Nak hadza hajarun. Ya hajar iku watu. Angger watu ya berarti laisa bila jenenge watu ya ora pangeran. Tapi mereka mengkhelah-khelah iku pangeran, iku Lata, iku Uzza, iku sembahan. Ya mulane wong aja geman salah nama. Salah nama iku berat. Nah, mulane pangeran iku nama wae dipikir.
Mari kula nate ngaji teng Bukhari niku, nak Kanjeng Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham nek Kanjeng Nabi sing marahi, pancen Nabi ya pancen sahabat yo menungso nggih, sering ora paham. Di barbar ora tahu kagum. Sesuk Nabi sing marahi, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisatma Quraisyin wala'nahu. Ini hadis Bukhari. Para sahabat, kowe kok gak tahu kagum, kena apa jenengku Muhammad? Nggih boten Kanjeng Nabi nggih biasa mawon temannya dipilihno pangeran aja repot. Ngene lho dari Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilihno jeneng Muhammad ben musuhku bingung. Dadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilihno sing bingungno musuh. Maksudnya seperti Kanjeng Nabi nerang. Kowe roh aku dijerak napa mbek pangeran? Ya Muhammad. Muhammad nak diterjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal, Abu Lahab bingung tenan anggere miso jancuk Muhammad. Iku nak diterjemahkan jancuk wahai orang terpuji. Lah yo Kanjeng Nabi akhire sahabat guyu ngakak iya pinter tenan pangeran. Pangeran ora. Dadi pangeran saking pintere, jeneng wae dipikir. Iku jenenge Nabi jeneng sing bingungno musuh. Mereka nak Abu Jahal pemisoi jancuk kue Muhammad. Nak diterjemah jancuk kue he orang yang terpuji. Jadi anggur Abu Jahal apa ngamuk? Wah iki ana wong nganti konflik ini gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung kan? Ya iya wong kafir Quraisy bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal. Karena konflik horizontal dari Abu Jahal bolak-balik iki gara-gara wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal tanya, piye to hal? Kowe ngenyak Muhammad kok amen muni orang-orang yang ter. Lha iku jare Kanjeng Nabi nyelingno sahabat, kowe ora tau gawok Allah milih jenengku. Pancen yo ora paham yo. Nggih boten harus ngene lho. Pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh. Yaiku angger wong suape mangkel mbek aku bingung mergo tetep nyelok aku ya Muhammad. Ya nggih, misal wong kafir gelem ra gelem kan. Ya Muhammad. Kowe kok gawe ajaran anyar, berarti nak terjemah, hei orang yang terpuji. Jadi bingung. Akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milihno kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Ora koyo kowe jujuk jeneng ora karu-karuan. Kadung keliru tapi kira nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora nabi. Jadi ora usah terus jenenge dilelek, tetep elek wae. Paham sih kalau maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni syatma Quraisyin walanahu. Nabi terusno, yal'anu namudammaman wa yastamu namudammaman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nyelok Nabi Muhammad ku ya mudammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni ya Muhammad, he wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter, ngundang Muhammad itu ya mudammam. Endi mudammam ning ndi? Wong ditakoki muni ra ono ning kene mudammam. Anane Muhammad. Yo maksudku Muhammad. Akhirnya tetep muni Muhammad kan. Maknane Muhammad wong sing iku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilihno pengira. Ngerti-ngerti mau ditiru Mustafa barang iku. Mulane aku ora trimo, Kak. Kalau cara hak fatwa itu jeneng Mustafa tak haram. Tapi kalau ada hak fatwa, dia harus kadung akeh. Dia harus kadung, tapi tak jamin dihisab. Tapi ya ora apa-apa, Pangeran Rahman tetap selamat insyaallah. Ngono wae. Tapi aja terus nomen ada anak kok aja tidak. Kemanane Mustafa wong pilihan, jebule sekolah ra munggah kan yo. Jadi pokoke bingung no. Paham itu pangeran. Terus saiki Karbala nggih ngoten critane. Sayyid Husain niku cara sampean dikapundhuti temudi, ditekbir kapundhut temudi. Teng Karbala. Niku Sayyid Husain niku diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membiat beliau jadi khalifah. Karena Sayyid Husain putu Kanjeng Nabi, husnudzon mawon, serah pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik. Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya Kanjeng Nabi, Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu putune Nabi, berarti mbah misanan gitu, dia mbah misanan. Sayyid sinten Ibnu Abbas ngendikan yabna ami al-Kufah latafi. Jadi nganggo nama wong Kufah iku latafi, wong Kufah iku ra iso nepati
Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil-hasilnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah itu takok. Ya, delalah itu takok. Takoknya ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, hadza Karbala. Niki Karbala. Niku Sayyid Husain langsung ngendikan, hadza karobun wa balaun. Karobun ku susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikabunduti ku teng Karbala. Lah iya kok delalah. Maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane ya kok Karbala. Sing maknane karobun wa balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis delalah kejadiane ngono, paham sih kalau maksudnya. Lah iya nggon coba delalah disi-disike jenenge ya Karbala. Paham sih kalau maksudnya. Karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu ben delalah kabudute Sayyid Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Nggih napa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Teng hadis nggih sami. Wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi nabi jenenge kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wonge apik-apik. Ketika Nabi dadi nabi terus do Islam. Lalu Nabi juga ada ngendikan Aslam salamahullah wa Ghifar ghafarahullah. Wong Aslam diselametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran. Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku ndelalah masyarakat itu nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mana Nabi ngendikan Usayyah asat Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat. Ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Ndelalah yo kejadiane ngono. Paham ndelalah iki kejadian. Iki disebut wa allama adamal umpama wong gak salah nama iku ora ana wong musyrik. Mergo darani Isa basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Isa darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Juga ada wong mbek bojo wedi gara-gara muni garwa sigare nyowo. Wong kok ora ngrungokno bojo iku belahan jiwa. Berarti nak bojo mbok pegat jiwa hilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Kan acara bahasa Arab ora, bojo bahasa Arab iso zauja iku pasangan aja ning pinggire, ora ya ora zauja. Ngono ae kok angel. Mung coba kan ora darani bojo iku garwa, jare sigare nyawa kok tukaran terus. Kadang orang sing tiang wingking, maksudnya apa meneh? Badhe rembukan mbek tiang. Aneh-aneh, terus pokoknya bahasa nak keliru wis berat. Ya nak keliru napa? Mulane wong itu ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Mulane nabi-nabi nak duka napa? Inhiya ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sing samaitumuha antum wa abaukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya Anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi Wong Isa kok darani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arani manusa. Ya contoh gampang ngoten niku. Nabi Isa rawono ngene jenengan terus sugoi sate ta sugoi es teh. Bariku ngunjuk. Mosok kaya muni, alhamdulillah pangeran kersa dahar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini tidak akan menuhankan nanti rambayar sih, alhamdulillah wau pangeran utang kula. Wah malah perkara. Malah peron ana pangeran. Nah, bodoh misalnya Hubal Lata ya tahu tenan, kena bledek utung kena apa terus Masya Allah pangeran iki permodo. Mulane masyhur ana wong Bedui ape itikaf ning Lata, akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Pas dene itikaf iku ana luwak iku nguyuh pas dase Lata. Pas dene itikaf. Terus dene masyhur tenggene Citaring. Ailahun yabudu alai salaban. Mosok pangeran trimo duyohi luwak. Akhire dene Islam. Mas gak mutu pangeran iki Islam. Pangeran kok duyohi luwak. Lah yo umpama awale ora usah ngono-ngononan. Pokoke iki watu Mojokerto terus dipahat wong Muntilan terus dituku Abu Jahal terus kamangane wis critane ya tetep waduh. Dadi
Orang mikir asal usule watu langsung dianggap pengiran. Iku anggere ana salah dimulai india illa asmaun sama itu. Mulane kadang salah wong di bupati salah mbok arani itu atasan, kita bawahan. Sing maring ngono ku sapa? Jadi kan ada drengki itu manusia, saya juga bupati sibuk, wajar atasan sibuk aja nih. Iku wong ngalor ngidul, aku yo ngalor ngidul. Kan biasa, jadi gara-gara salah mbok bahasano iki atasan. Kowe bahasano diri sendiri. Yang salah bahasa mesti salah perilaku, akhirnya kita azim. Jajal kowe ro bupati mbok gubernur. Ono swargane ra mesti, aku Mustafa mesti. Wah, mesti keren kowe. Mesti GR mesti ora mesti swargane. Lah ya kan begitu. Misalnya Anda pakai ukuran soleh, terus melihat presiden atau gubernur, kowe GR soleh kowe, terus gak pati hormat. Mergo kowe GR soleh kowe. Tapi nampung pakai terminologi bahasa itu atasan saya harus nurut atasan saya, terima rakyat. Mesti milih takzim. Milih nopo? Jadi uang nak salah istilah pasti ada akibat di perilaku. Jadi mau misalnya ini istana bojo, oh cahaya itu sing makani aku, sing biayai aku, mesti kayak melete. Tapi nak muni garwo, wah si gari nyawa, rata urusi nyawa ku hilang terus. Wah, nanti kita kau itu yang nak cara jenengan bos bojo kok, ya jauh-jauh nih jauh-jauh pasangan, soalnya bahasa Arab bojo itu jauh-jauh. Bahasa Arab itu lebih sederhana dari ini bojo itu zaujah atau imro'ah. Imro'atu Fir'aun, imro'atu Sopo. Ya sebenarnya jadi biasa. Bojo hebat itu tentang Indonesia. Kok bahasanya apa? Garwo, sigari, nyawa, sigari jiwa raro. Jadi eling-eling itu terus ngendikane kamus as-Sikhah iku ora ana tasniyah sing bohong kaya tasniyah lafat napa ilah. Ya ora ana jamak sing bohong kaya jamake lafat ilah. Kudune ilah gak duwe tasniyah ya ora duwe jamak. Mergo ora bakal ana pangeran loro. Berarti nek kowe muni ilahani pangeran loro, berarti ana pangeran loro padahal pangeran mok sita. Mulane nek tes ilahun jamake apa? Jawab bohong Pak Yai, mboten enten. Tapi ngendikane kamus as-Sikhah lafat ilaha aliha wis kadung wong Arab ana jamak. Mergo wong Arab goblok. Mulane ngendikane ulama ahli lughat jamak yang karena kesalahan yang bikin jamak karena kesalahan yang nopo. Mulane pangeran nyiapno tauhid itu macam-macam ya, termasuk ngangge lupa, geleng-geleng sebagian itu ngangge lupa. Niku sing disebut wa innahu napa sebutin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin fi lisanin arabiyyin mubin. Terus sebagian hujjah Allah itu berupa napa? Bahasa. Kados wau. Allah nyiapno Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad, wong sing terpuji. Nganti musuhe wae nak manggil ya Muhammad, berarti maknane manggile he orang yang terpuji. Amman khalaqas samawat, amma yusyrikun tusyrikun bil ya iklan ya wa ta'ilan ta. Ahlu Makkah bihi musyrikna kan Allah. Ail alihatu ana ta utahi pangerane mereka sing disembah iku khairun luwe apik li abidiha kedue wong sing nyembah ning gone alih. Amman ana ta idat khalaqa kang gawe sapa zat as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi wa anzala lan nurono sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa manfaat kedhi sira kabeh minas sama saking langit. Awan nurono ma'an ing banyu. Bareng awan nurono fa'ambatna mongko nukulna ingsun fi ing dalam lafaz fa'ambatna fihi ku tetep ing dalam lafaz fa'ambatna iltifatun utawi berubah minal ghaibati saking dhamir ghaib. Mestine kang fa'ambata mboten fa'ambatna tapi napa fa'ambata mergo sedurunge dhamir napa ghaib dipindah ila takalumi maring dhamir mutakal. Jadi sangka redaksi fa'ambata dirubah dadi napa fa'ambatna bihi sebab mak ingsun nurono hadaika ing pira-pira pertamanan jamu hadika bahwa utawi hadika utawa bahwa utawi iki ku albustan iku bustan perkebunan al-muhawwat sing dipageri di perkebunan sing dipageri niku wong Arab nak ndare napa hadika nak bustan niku yang tidak dipageri. Sifatnya perkebunan data bahjatin kang banget api khasane dikasih api. Jadi saking nikmate Allah nggih nikmat tenan cara wong Arab delok perkebunan kurma anggur nggih seneng tenan. Wis seneng tenan wong Arab tandus nggih seneng tenan. Wong Jawa nggih biasa. Ora melok duwe dadi delok biasa. Cara sing duwe nggih napa? Seneng. Maka nalakum antum bitu sajarah. Maka ora ana iku lakum wedi sira kabeh apa antum bitu yen to nukulna sira kabeh sajarah ing wit-wite hadaib.
Kowe ra iso nukula wit, sing iso namung Allah li adami kudratikum krana ora anane kemampuan sira kabeh alih ing atase imbat. Nah, imbatis sajarah. A ilahu ma Allah. Ana ta ana pangeran iku ma Allah sertane Allah. Manane la ora bakal ana pangeran liyane Allah. Bitahqiqil hamzatin wa tasilisaniyati wa idkhali alifin fi dawma alal wajhaini fi mawadihi asfa. Ing dalam panggonan kang pitu kados wingi. Sami ni ma Allah sertane Allah. Terus ana semoco ilahu dan semoco alihan ma Allah sertane Allah anaku ingkang bantu sapa Allah ing liyane Allah ala dalik ing atase imbatis sajarah ya ora bakal ana elek sategese ora ana iku mau sertane Allah sapa ilahun sapa pangeran liya nak liyane Allah ora ana pangeran berarti ora ana tasniyah ilahani ya ora ana jamak napa alihah dieling-eling niku sampean delok tengene kamus sasikhan ning gone bab alihah niku wonten ndak pernah ada dalam bahasa Arab sing kesalahan tasnya jamak koyok lafadz napa ilah ilah alihah ilahani balhum balik utawi wong kafir iku kaum yadiluna kang nglakoni penyamaan sapa kaum maksudnya wong Allah ketipadakno liyane iki jenenge yadilun manane yadilun yusriku nanti sing nglakoni musyrik sapa ahli Mekah musyrikna sapa ahli Mekah bila iklan wa musyrikna khaira liyane Allah alam ya aman insyaallah.